Wong enek. Artis sing ngomong kok iso malah bahas entat. Lara mudun. Entat ya sing entut aku meneng. Ya. Kayak kancane ngrembug. Aku isin. Aja ngomong entat. Ini ketisuk mau masuk bulat-balik. Malah diomong ngene kene. Wong mangsaku ya ora ngono kuwi. Kok iso ngasur gek mau ngeten. Ora. Suara ora. enek 2 minggu anggitmu. Masa to? Aku mau di rumah sakit aku. Gek kena kok bar maem apa sampean? Aku bar mangan apa ya? Bar maem apa kok iso kaya ngono iki? Aku perasaan gak mangan apa-apa. Gak mangan apa-apa. Tapi lumpur ya batangku.